Tuwunten beksa salajengipun kersake saking rombonganipun Kang Wawan. Mangkipun jangpi ing tasih lenggahan wonten papan mriki. Owah gingsir nonton tayub nadya nadoh iki. Oke. Piye Wan, piye? Jaluk gending apa Rika Wan? Jaluk gending apa? Owah gingsir. Owah gingsir bener. Ya sing penting Rustio rawah ngono Mas. Ya owah gingsir pokoke. Iya. Nadya nadoh papan Selek panggonane kesusu rumangsa ana jago kluruk. Nasun gegrayang Iya. Ayo Nduk. Wis ana tanda-tanda iki. Ayo, Lala. Oh, Sepikul bayam kabeh ya. Jawabe arep gore pasar. Ayo Kang Murdi, Pak Murdi. Mbah Murdi, Kang Murdi. Loro-lorone Murdi kabeh. Iya. Pak Murdi Artono, Mbah Murdi Medono. Ayo arus buka arus. Ayo Pak Murdi Artono karo Mbah Murdi. Ayo Murdi loro-lorone. Ayo jamari barang ki lo. Ayo jamari barang kae. Monggo. Kru Dodo Media yo. Kru Dodo Media. Heeh. Wit mau jane ya tangane ya ngene-ngene terus jane. Kok iso. Operator sound system, adios yo. Sekalian MC. Iya. Ayo Pak Murdi barang yo. Ora kaya Mas Nurali Sumawono ngelik tawa saking Brandunting. Munggah neh. Ayo lek tawa. Ayo Mas Pri, sing kurang akeh Mas. Saanane mawon. Ya. Oke, saanane. Pengarep tok wae piye ya? Ayo. Ayo saanane Pak De yuk. Pun Pak Rustia diangkat nggih.
Saknane nggih. Oke, yo. Ya kowe di sana. Siap. Oke, Mas Pri. Kurang akih, Mas. Roko Mas Narto, monggo bisa dipangkat dangun. Ayo Pak Narto yuk. Tasih kerang kata. Pak Narto sambungan. Monggo Pak, tasih kerang minggal loh, tasih kurang kata. Pak Narto. Papan panggonaning orang mongso caket kena sun gegayang apa iki labuh tresnaning mula kowe tanpa waging jroning batin mbok yo mesem kena kanggo tombo sunat tresnaning kari nalan wengi mbok yo welas mring wak Yuk, tarik. No. Kowe timbangane turu sore ya nduk. Doneng Damar Wulan. Non mae Pak Kaji Basuna. Nonton tayub nggih, Mas. Jogete ana 12. Nggih. Wedok kabeh. Perawan kabeh. Perawan Semerot. Perawan jahitan. Jejogetan sinenggeman
nonton tayub wanci surup katon goyong para sutresna padha ngiping jaluk gending jajogetan senengga anut irama ya dik ya kena ngiping nanging ora marang nyanding megang-megang uga ora kena nyinggal ya nduk ya yuk digoyang goyang kabeh nyang Digoyang-goyang goyang iping mengenyandeng Digoyang-goyang goyang mekal pengenyenggoang Digoyang-goyang goyang muser kabeh seser nyoto sayekti beksan tayo lek basuna dalun iki ae so Pari kok pisan sigro daliane iki daliane sumijan sigro iki mah wali para wadyabala elingo marang sumpah prasya bumi rutah daramu setya ing tuhu marang siramu jang setya widya sigra ing lumaksana kita Jawa purwa dadi laksana sira rahayu sedulur ing ira ora ana panggonan ora ana panggonan kene ning iku sedulurku kabeh ayub guyub ing rukun iku sedulurku Ya, tak gentung. Mas, aku melak Mas Wanda. Melak kepontanya apa Mas? Melok ning endi? Melak joget lek basuna ngono. Joget. Jogete sapa? Aku ya iso tak yo kayak baru pendingin. Jes. Ya.
Gumragut sangkut Cangcut tali wanda manunggal Iya Iya Goyang Siti Just So. Sampun purna. Mriki kula aturaken kawilujengan. Sugeng kondur, sugeng perpisahan ngantos pinanggih malih wonten adicara candhaipun. Semoga sami sesanti, mugi rayu kang sami pinanggih widodone Gusti Samikala. Sepisan merdeka ing salami lamya. Nuwun.